biasalah ayo. Biasa. Ayo. Ceh pokoke dhewean yo. Apa mboten, Pak? Ora. Terus. Kene iki suarane Dorapati awakmu sing ngene. Hang kali Oper Mbak Lucy. Aja takon senang susah di sangka Tanah India Taman Sari Nuswantara Pelambiangan Pelambiangan Umalari Taman Sari Nuswantara Pelambiangan Pelambiangan Umalari Taman Sari Nuswantara Pelambiangan susah sedegi Sembanggung Pak Karmito. Sakit Bapak Haji Hanafi. Matur sembanggung Pak Haji Hanafi. Mugi berkah selalu. Wah pripun tok Pak Haji Hanafi oleh gemati kali Pak Karmito sak kanca niku rawuh wis nggo blangkon pirang-pirang. Iya. Oh iya, heeh. Disesuaikan event nek wayangan yo seragaman blangkon. Luar biasa. Kowe lungguh sik jo ngelek-elek pemandangan. Kula batin Pak Izin. Pun kedengi elek lho Dek niku. Wah iki kowe kudu manuh kali Pak Jumbo kenalan. Nggih. Sapa ngerti iki terus dijak ning Gunung Merapi. Ajeng Nggih tumbas. Wayangan. Oh, mas aku dielek kawah.